Jawa surup ora kok perenggot genamen nek ramen nek kurene golek isen-isen omah sing komplit murah bane kayu jati. Oh iki paket omah kosong lagi dadi anyar nggih. Iki nomor 1. Piro kok nomor siji ae? Oleh 5. Lah ngono lho. 9 juta. Dajak kaya apa barange? Ya, iki lho nomor 1 ki. Meja TV. Nah, sing nomor 2 lemari, 2 pintu ki jati bahane. Nomor 3 kursi sudut. Nah, cangkruk karo sak keluarga jan cocok nyeni. Nomor 4 nggih. Meja rias. Nomor 5 ya iki. Oh, yo Gon gambul. kuat tenan bae. Kuat bane pupir iki. Mudun. Wis aja jojotan wis surup. Lah kuwi cara pesane piye? Iki bojoku sing ning Hongkong ben pesen dhewe. Oh, ben wis dhewe carane to penak bio profil ngisore kipur itu wis enek beane. Garek ngetul ya kenek, garek nyalin ya kenek. Oh, berarti pemesenane ning kono. Lah kok penak men. Lah iki ongkos kirime mesti luwarang sak mbane iki. Iki Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura gratis ongkir. Neng ndi to omahmu ning ndi? Omahku kene ning ndi Sragen kene lho Sambung Macan. Seragen gratis ongkir wis. Oh ya Bayarin engko nek teko kabeh iki. Sampe mbane iki. Yo. Ya wis, Mas.